itu kalau melawan musuh-musuh yang akan menyerang mereka, tawasul Bani Israil itu dengan menyebut nama Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi anehnya ketika kanjeng Nabi itu sudah diutus menjadi seorang nabi, malah mereka justru mengingkar. Itu kan aneh. Jadi saat dulunya lahir wis iman, tapi pada saat lahir, pada saat diangkat menjadi seorang nabi, ternyata mereka Allah ingkar. Itu sifatnya Bani Israil. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kemudian perintah Allah Subhanahu wa taala terhadap Bani Israil ada disuruh untuk mendirikan sholat, membayar zakat, warka'u ma'ar raki'in. Yang mriki ditafsiri shollu ma'al musallin Muhammadin wa ashabi. Dadi kon nglakoni sholat bersama dengan orang-orang yang sholat, yakni dalam hal ini adalah kanjeng Nabi dengan para sahabat. Yang pertama, kaitannya kenapa warka'u ma'ar raki'in? Padahal sebelumnya sudah ada ayat wa aqimus sholat. Kalian semua harus mendirikan sholat. Tapi kenapa ada tambahan warka'u ma'ar raki'in? Dan kalian harus melakukan rukuk bersama dengan orang-orang yang rukuk. Ada sebagian ulama yang menyatakan bahwa sholatnya Bani Israil dia itu gak ada rukuknya. Sehingga ketika kanjeng Nabi Muhammad dengan para sahabat melakukan rukuk di dalam sholat, itu ojo sampai Bani Israil mengingkari syariat yang model baru, yaitu rupane sholat ono rukuk. Karena biasanya Bani Israil itu kalau ada sebuah syariat yang statusnya sama, tapi gayanya tidak seperti gaya mereka yang dulu, itu biasanya senengannya ngingkari. Sebagian, yaitu kasus dalam sholat ini. Jadi sebagian ku ono sing ora gelem niru sholate kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Goro-goro sholate kanjeng Nabi Muhammad itu ono ruku. Sedangkan sholat mereka dulunya itu tidak ada rukunya. Itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua diantaranya adalah ketika kanjeng Nabi yang awal mulanya sholat madhep ning gone Baitul Maqdis, kemudian diwajibno oleh Allah Subhanahu wa taala madhep ning gone Ka'bah, mereka juga mengingkari. Karena mereka berprinsip bahwa Baitul Maqdis itu kiblat. Maka Muhammad juga harus menghadap ning gone Baitul Maqdis. Sama seperti ini, Nabi Muhammad itu ya sholat. Hanya saja sholat kanjeng Nabi Muhammad ono rukuke. Sebagian dari Bani Israil tidak mau melakukan sholat seperti koyok kanjeng Nabi Muhammad sholat, gara-gara kanjeng Nabi Muhammad sholat ono rukuke, sedangkan mereka awal mulanya tidak ada rukuknya. Mulanya yang ini disebutno warka'u ma'ar raki'in. Padahal sebelumnya sudah ada ayat wa aqimus sholat. Kemudian dari ayat warka'u ma'ar raki'in, hendaknya orang itu kalau sholat memang sing apik ya jamaah. Jika orang kritik kelakuannya sampean kabeh meskipun yo jarang jamaah, tapi kudu tak sampekno, kudu tak sampekno. Soalnya perkara hak kudu disampekno meskipun yo nyelekit sithik itu ya. Di antara min fadhailil jamaah. Wong jamaah iku ganjarane 27 derajat. Secara ilmiah kita sudah tahu bahwa ganjarane wong jamaah iku 27 derajat. Nek sholat dewi sak derajat. Kira-kira sampean hitung-hitungan bisnis, wis sampean ketokno wujud duit lah. Satu transaksi untuk keuntungan 27 kali lipat. Dibanding sampean satu transaksi dengan modal yang sama, kemudian mendapatkan keuntungan cuma satu. Iku nek rupokno duit mesti milah sing 27 lipat. Tapi aneh dalam urusan keistimewaan sholat, ternyata kita memilih sisi tok. Mergo nek sing siji iso langsung kilat, cepat ora khusuk, ya ora ngerti ya. Berarti ku promosi kanjeng Nabi sampai seperti itu. Mulai di antara yang disampaikan oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Had nggih ngoten. Masa dalam urusan bisnis, beliau itu membandingkan dalam urusan bisnis. Sampean bisnis dengan transaksi yang sama, dengan barang yang sama, yang satunya mendapatkan keuntungan 27 kali lipat, dibanding dengan transaksi yang sama, bisnis yang sama mendapatkan satu keuntungan. Ikut corokon milah tetap milah sing 27 keuntungan. Tapi anehnya kita dalam urusan sholat, kenapa kita memilih cuma apa? Yang satu. Ini diantara kritikannya para habaib, diantara kritikannya para habaib. Meskipun wong sholat, meskipun dewan itu tetap apik dulu ya, meskipun apa? Tetap apik.
Tapi ini saya pengen membahas tentang min fadhailil jamaah. Kemudian lagi diantaranya, pangeran itu sungkan orang nerimo sholatnya wong jamaah. Orang terima. Pangeran apa orang nerimo sholatnya wong jamaah, itu sungkan. Mulai diantara pesan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, itu sampai solu khalfa fajirin wa adlin. Atau kama qala Rasulullah. Seandainya satu contoh kayak gini, imame sampean ternyata wong apik. Sampean ngerasa nek delok secara dhahir sampean luwih apik semisal. Sampean tetep dadi makmume wong sing apa? Ora apik ku mau. Karena Allah Subhanahu wa taala itu memperhitungkan bukan hanya yang dilihat itu adalah imamnya, tapi juga makmumnya. Mulanya kenapa Imam Syafi'i itu mensyaratkan sholat Jumat kok kudu 40. Karena ketika ada satu jamaah di mana jumlah jamaahnya itu 40, dipastikan ada walinya. Nek ono jamaah kok ono waline, mesti ditampa kabeh. Ora kok waline tok, salate waline tok mboten. Tapi seluruh jamaah di situ itu semuanya sholatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala berkah wong siji sing wali. Nisbate sholat Jumatan iku jumlahe 40 tok. Sing 39 iku wis pokoke ora genah kabeh lah. Ono sing koruptor, ono sing maling pitik, ono sing adu pitik dan seterusnya lagi. Iku dipastikan dari jumlah 40 itu ada walinya. Lah kalau sholatnya wali ini diterima, maka semuanya juga diterima. Pangeran kuwi nggak ada adat, kalau ada sebuah ibadah dilaksanakan bersama-sama, maka kalau salah satunya sudah ada yang ada diterima, semuanya diterima. Orang kok sing siji kalah karo sing pira? 39 mboten. Mulai sampai kan ono cerita lucu, nggih. Ono cerita lucu di mana malaikat gak terima. Dadi ono majlisul ilmi, nggih, ono majlisul ilmi, ono wong teko iku mampir. Mampir tujuannya ya ora golek ilmu. Wis pokoke pas ketepaan apa? Mampir. Ternyata pangeran memberikan keistimewaan wong sing mampir kuwi mau. Malaikat yo ora trimo. Wong tujuane merono ora golek ilmu. Ternyata dawuh Allah Subhanahu wa taala, hum qaumun la yasqaf fihim bihim jalisun, ya. Mereka itu adalah sebuah komunitas di mana setiap orang yang duduk bersama mereka tidak mungkin akan rugi. Sehingga meskipun ada orang teko ning gone majlisul ilmi, niate ora golek ilmu, wis pokoke tengok-tengok tok ngono ae ya. Iku tetep nek cara dawuh Allah Subhanahu wa taala ning gone hadis qudsi, hum qaumun la yasqa bihim jalisun. Mereka adalah komunitas di mana setiap orang yang duduk bersama mereka enggak mungkin akan apa? Rugi. Dan memang aturannya seperti itu ya. Jadi nek ono wong saleh siji, iku menguntungkan ning gone sekelilingnya. Dan itu dalam beberapa hadis terbukti. Satu contoh, wong apal Quran ya. Iku sok ben iso nyafaati tanggane 40 kanan kiri ngarep guri. 40 malah 40 wong mboten nggih. Dadi nisbate nggih, aku apal Quran. Sing kananku iku 40. Sok ben tak syafaati kabeh. Kiriku 40 yo tak syafaati kabeh. Ngarepku 40 tak syafaati kabeh. Guri padha wae. Enak tau ora? Ya. Sampeyan ora rasa ngapal lho, ora rasa ngapal. Dadi sampeyan nek ono wong kok ngapal Al-Qur'an, sampeyan seneng ngono wae. Muga-muga ndak khatam ngono wae. Dadi kira-kira sampeyan iku duweni andalan, duweni apa? Andalan. Memang ku cara hadis kaya ngono. Gak iso meskipun sekeliru bujat kabeh, sing siji apal Quran kemudian sing apal Quran kalah mboten sakit ngoten. Lah kenapa sampai seperti itu? Iku nuduno kabeh betapa rahmate pangeran iku banget ombone, banget gedene, banget luase. Nek sampai hitung-hitungan kekuatan tetap sing siji kalah. Tapi anai pangeran begitu pula Rasulullah menjanjikan seperti itu. Wong apal Quran siji ku iso nyafaati tanggane 40 ngarep guri kanan kiri. Ya. Yes, alhamdulillah ya, alhamdulillah. Ya, mulane iki pentingnya jamaah warka'u ma'ar rakiin. Terus meneh sampean iku jamaah ning omah ya iso. Diusahakan. Di antara tradisi ini para sahabat kuwi kadang sebagian jamaah iku ora ning masjid, ya ning omah. Karo keluargane. Sampai nek ngejak bojone kok kangelan, yo ngejak anakmu lah. Minimal ngelatih.
Ojo kok malah ngongkone kono salat dhewe, salat karo umum suwi. Ya, tejak minimal tejak. Terus meneh pancen nggih, nek tik bandingno salat jamaah ning gone musala utawa ning gone masjid, tik banding salat jamaah ning gone omah iku luwih utama salat jamaah ning gone masjid utawa ning gone apa? Musala. Kenapa kaya ngono? Karena pangeran itu juga menghitung langkah kita. Langkah sampean mangkat ning gone masjid, mangkat ning gone musala itu diperhitungkan Allah Subhanahu wa taala. Sampai ning gone hadis yaitu setiap satu jangka itu mampu menghapus satu kesalahan, juga mampu menaikkan derajat kita 1 derajat. Mulane semakin jauh rumah kita saka masjid, kok kita mangkat ning gone masjid, itu semakin dhuwur derajat kita, semakin banyak dosa-dosa yang terhapus. Lah kadune pegel, ya pancen pegel macam ibadah. Kerja wae pegel kok. Lah sampean yo ora usah jamin nggih. Ora usah jamin kemudian wong pedhek masjid gelem ora masjid. Apa ngoten? Biar zamane Kanjeng Nabi wonten. Zamane Kanjeng Nabi niku wonten sahabatku omahe atus saka masjid. Karena beliau ku ngerasa kadon saka masjid, akhirnya matur ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi omahku arep tak pindah. Piye carane pedhek kalian apa? Masjid supaya nek jamaah kuwi ora kadon. Ternyata di antara tanggapane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong pedhek masjid kuwi ora ana jaminan kemudian semangat menawa masjid. Zaman akhir pirang-pirang. Aku ora kritik sapa-sapa, fakta. Aku mau pengen nerangno dawuh Kanjeng Nabi. Wong sing pedhek masjid iku ora ana jaminan kemudian salat ning masjid. Ternyata kadang ana wong sing adoh saka masjid, nek salat malah mara ning masjid. Itu yang pertama. Jadi pedheke omah ning masjid iku ora ana jaminan memastikan kemudian salat mesti ning masjid. Lah kadang kita salat ning masjid kadang kepaksa gara-gara dadi imam. Itu yang pertama. Yang kedua, yaitu Kanjeng Nabi menghitungkan dari sisi jumlah pahala yang didapatkan, kemudian sisi dosa yang terhapus barokah jangka. Setelah dijelaskan Rasulullah bahwa satu jangka itu mampu mengangkat kita pada satu tingkatan derajat dan menghapus satu kesalahan yang kita lakukan, dihitungkan Kanjeng Nabi seperti itu. Akhirnya sahabat itu yang awal mulanya berkeinginan omahe tik pedhekno ning masjid, akhirnya gak sido. Gara-gara pengen untuk fadilah melaku mara ning apa? Masjid. Wis pokoke sampean nate iki mumpung medheki Ramadan, lan biasanya Ramadan iku semangat. Lah kok terusno sawali. Ngono lho ya. Soalnya sampean takon mulai saiki tetep abot. Mau biasanya rapor masjid, kamar masjid lah. Biasanya tanggone yo nyindir-nyindir sithik ya. Lah sampean pengen latihan ya iku mumpung medheki Ramadan, sampean pas Ramadan biasa semangat ning masjid ning musala. Sok bar Ramadan iku tek terusno. Biasanya bar Ramadan kan bisa rada enteng ya, rada apa? Enteng. Nek sadurunge Ramadan iku abote ra kaprah. Warga Umar-Rakin. Wa nazala lan tumurun. Wa nazala lan tumurun fi ulama'ihim ing dalam ulamae Bani Israil. Fi ulama'ihim ing dalam ulamae Bani Israil wa kanu lan ana sapa ulama yaquluna iku padha ngucap kono sapa ulama ngucap liat ribaihim marang pira-pira kerabate ulama. Al muslimin akan muslim kabeh ngucape usbutu ala dini Muhammadin fa innahu haq. Usbutu netepi sira kabeh nglanggengi sira kabeh ala dini Muhammadin ing atase agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu krana setuhune agamane Kanjeng Nabi hakun iku perkara kang bener. Hakun iku perkara sing bener. Apa sing tumurun atak murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab. Atak muruna ana ta perintah sapa sira kabeh annasa ing manungsa. Sampeyan perintah bil birri kelawan kaapian. Rupane kaapian ai bil imani tegese kelawan iman bi Muhammadin kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watan sauna lan padha nglalekake sapa sira kabeh
Watan sauna lan padha nglalekake sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Aitat rukuna tegese ninggalake sapa sira kabeh ninggalno ha ing anfusakum. Fala ta'muruna mongko ora perintah sapa sira kabeh ha ing anfusakum bihi kelawan iman bi Muhammadin. Padahal wa antum hale utawi sira kabeh tatluna iku padha maca sapa sira kabeh maca alkitab ing kitab. Rupane kitab at-Taurat ing kitab Taurat wa fiha lan iku ing dalam kitab Taurat al-wa'idu utawi ancaman ala mukhalafatil qauli ing atase nulayani ucapan nulayani al-amala ing amal. Al-amala ing amal. Afala tahkiruna mongko ana ta ora angen-angen sapa sira kabeh suafi likum ing olone penggaweane sira kabeh fatarjiuna mongko balik sapa sira kabeh yani padha tobat sapa sira kabeh fa jumlatun nisyani mongko utawi jumlahe nisyan mulai watan sauna anfusakum iku mahallul istifhami panggonane pitakon al inkari kang bangsa ingkar al inkari kang bangsa ingkar. Jadi kita turunno jelasno sifatnya ulama-ulamae Bani Israel. Tapi ayat ini bukan hanya khusus kanggo ulamae Bani Israel. Jadi ayat ini turun itu asbabun nuzule sampai diturunno itu gara-gara ulama Bani Israel mereka menyeru kerabat-kerabatnya yang muslim untuk senantiasa iman kepada Kanjeng Nabi, netepi agamane Kanjeng Nabi. Tapi mereka sendiri ulama-ulamanya ini tidak mau iman kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perintah tok tapi kon nglakoni ora gelem. Mulane di antara kritikane Al-Qur'an atamuruna nasa bil birri, mosok awakmu perintah menungso kon nglakoni apik, watan sauna anfusakum awakmu dhewe sampean lalek. Nek cara bahasane nyebut lepat Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau ngendikano wong kaya ngene iku padha karo lilin iso madangi liyane tapi awake dhewe rusak. Mestine ulama itu aja kaya ngono. Pancen beban dadi ulama. Kaya aku ini wis beban. Banget beban iki. Karena gini, ulama itu dituntut bukan hanya sebatas menyampaikan. Dari beberapa dalil Al-Qur'an, dari beberapa dalil hadis. Itu pancen dadi ulama itu abot. Mulane pantes nek ulama iku tek sandingno Kanjeng Nabi iku pantes. Nggih, banget layake. Karena tanggung jawabnya itu sangat berat. Ulama itu bukan hanya disuruh untuk menyampaikan tok, tapi piye carane prilakune kuwi sesuai dengan apa sing disampaikan. Satu contoh di antara niki. Iki tak ceritane ulama-ulama sing bener-bener ulama akhirat. Bukan hanya mau ngomong tok kemudian tok amplop untuk duit mboten. Ulama akhirat diantaranya wonten Imam Malik. Imam Malik itu gurune Imam Syafi'i. Nate maos hadis. Biasanya Imam Malik kuwi nek satu pertemuan nyampe no hadis iku biasanya 10 luwih. Tapi nate Imam Malik niku satu pertemuan hanya membaca satu hadis. Hadis yang berikutnya beliau mboten kersa ngucap. Sehingga para murid-muridnya Imam Malik itu kaget. Wong biasanya 10 hadis ke atas, iki kok cuma satu hadis dan tidak apa? Dilanjutkan. Kemudian hari berikutnya melanjutkan hadis, melanjutkan pengajian kemarin. Hadis itu dibaca setelahnya. Akhirnya murid-murid padha takok, jenengan niki kok boten nglanjutake pengajian pripun? Ternyata hadis yang tidak dibaca oleh Imam Malik itu menjelaskan tentang siwakan. Ya, tentang siwakan. Sikatan ya. Lah pada saat itu Imam Malik durung nglakoni siwakan. Jadi beliau ku boten kersa maca hadis tentang siwakan gara-gara beliau dereng nglakoni apa? Siwakan. Wangel ta ora? Berarti kudu ulama akhirat tenanan. Nek kaya aku isih mbah. Sampai merasa memponis ya. kita itu sama-sama nggak jelas min ahli nar atau min ahli jannah nggak jelas ya. Satu contoh lagi di antara nih kita ceritakan ulama-ulama top padahal benar-benar ulama akhirat.
wonten Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri itu sudah menjadi ulama besar. Kemudian ada seorang budak. Ada seorang budak sowan ning gone Hasan Al-Basri. Budak itu meminta kepada Hasan Al-Basri untuk menjelaskan keistimewaan memerdekakan budak pada saat Hasan Al-Basri itu khutbah. Lah permintaan seorang budak kepada Hasan Al-Basri itu kemudian disanggupi oleh Hasan Al-Basri. Nggih, insyaallah tak sampai. Tujuannya budak itu meminta Hasan Al-Basri untuk menyampaikan keistimewaan memerdekakan budak. Tujuannya budak itu gentik merdeka no majikane. Dadi ku yo pancen ngatur ulama tenan iku yo. Tapi anake Hasan Al-Basri beberapa Jumat ketika beliau khutbah iku mboten nate nyampeake keistimewaan memerdekakan budak. Padahal budak wis nunggu kapan iki Hasan Al-Basri nyampe nopo keistimewaan memerdekakan budak. Kemudian khutbah selanjutnya Hasan Al-Basri baru menjelaskan keistimewaan memerdekakan budak. Akhirnya budak itu merdekakan majikannya. Setelah dimerdekakan oleh majikannya, mantan budak itu akhirnya sowan ning gone Hasan Al-Basri. Jenengan kula suwunipun dangu kok nembe jelas nopo saniki. Ternyata Hasan Al-Basri niku jawab, aku wingi-wingi kurawani nerangno gara-gara aku durung merdekakan budak. Jadi selama beberapa Jumat itu aku ngumpulno duit, tak tukokno budak itu merdekakno. Bar kuwi lagi aku jelasno keistimewaan merdekakno apa? Budak. Iku ulama biyen. Ulama saiki mbuh. Ya, pancen abot. Ya. Jadi ulama-ulama dulu itu piye carane antara yang disampaikan dengan perilakunya itu sama. Bukan kok pengen diuwahno masyarakat boten, karena tanggungan nek cara Al-Qur'an, cara hadis, iku ancaman yang ngeri. Di antaranya meneh wonten teng Sahih Bukhari. Seorang ulama yang pada akhirnya jadi tontonan ahli nar. Ulama itu di dunia itu sangat diidolakan. Mungkin nek nyampe no yo genah dan seterusnya. Pokoknya ning gone donya niku idola. Bareng sok ben ning gone akhirat, ternyata ulama ini ususnya brodol. Ngono tek muter-muter. Nggih. Muter-muter kaya wedhus muter-muter niku lho kira-kira nggih. Tek gawe tontonan ahlunan. Jadi sok ben ning gone neraka yo ono tontonan. Bahkan yang dijadikan tontonan itu adalah ulama. Akhirnya orang-orang yang menonton ulama itu takut. Jenengan teng donya iku nyampekno perkara sing apik, nglarang perkara sing elek. Lah jenengan kok saiki ning neraka malah muter-muter ususé jenengan apa? Brodol. Akhirnya ulama iku ngaku. Bener, aku iku nyampekno kebenaran. Tapi sering kali aku gak nglakoni. Aku yo sering nglarang perkara sing elek. Tapi aku nglakoni. Pancen abot ya. Dadi wong kok wani nyampekno ya kudu siap tanggung jawab secara amalia. Dadi ora enteng. Eleng-eleng nggih ya, eleng-eleng. Mending nek sampean karo ngrungokno nek ono ilmu ketoke kok cocok ya catet. Ora gak melih rapopo. Mulai cara pesane ulama-ulama dia di antaranya adalah Ibnu Ruslan, beliau ngendikano fa'mal walau bi usrikaz zakati. Sampeyan kudu ngamalno ilmune sampeyan meskipun 1/10 sangka ilmu sing sampeyan tampa. Nisbate sampeyan sak pengajian ngoten iki nggih. Entuk ilmu 100, minimal 10 ilmu iku sampeyan lakoni. Minimal 10. Nek iso nglakoni kabeh ya alhamdulillah. Lah ilmu sing ning kono apa wajib diamalno itu nek pancen sekiranya sampeyan mampu. Kaya diantarin nek ora mampu rasa sampeyan lakoni. Contoh aku nerangno tentang haji. Sampeyan tok ngelmu tentang haji. Faktane tek delok dhahire ekonomine sampeyan ora mungkin apa? Haji. Lah umpama sampeyan ora nglakoni haji, mboten napa-napa. Jadi sampeyan untuk ngelmu, kemudian orang ngamalno dan pada akhirnya nanti di akhirat dituntut, iku nek pancen sampeyan ning gone donya nek mampu. Nek ora mampu sok ben ora mungkin apa? Dituntut. Wis paham nggih? Dadi kaya haji sampeyan tak terangno di hotel, wis pokoke ngene, ternyata sampeyan ekonomine pas-pasan. Akhirnya sampeyan ora iso ngamalno haji.
Ya sampeyan ning akhirat ora dituntut pangeran. Sing tuntut iku potensi kemungkinan iso nglakoni tapi ora gelem apa nglakoni. Lagi di antara kritikannya Al-Quran terhadap ulama Bani Israel dan ulama Kanjeng Nabi Muhammad yo akeh sing nglakoni kaya ngene. Nggih, mulane ngene hadis disebutno latat tabiuna sananal ladina min qablikum sibran bi sibrin wa dira'an bi dira'in hatta law dakhalu hujradabbin la dakhaltum. Kalian semua iki dawuh Kanjeng Nabi ning para sahabat ning umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kalian semua itu pasti akan meniru jejaknya orang-orang terdahulu, mulai dari satu jengkal sampai satu dirok. Bahkan seandainya mereka itu masuk ning gone lubang yang paling kecil di tanah, sampai dia akan mengikuti jejak mereka. Para sahabat matur ning gone Kanjeng Nabi, Ayahudu wa Nasara ya Rasulullah, apakah mereka adalah orang Yahudi dan Nasrani wahai Rasulullah? Jawabane Kanjeng Nabi, bala. Sapa meneh nek ora kuwi. Kalau ini dilakukan oleh ulama-ulama Bani Israel, berarti ulama Kanjeng Nabi ya mesti ana sing nglakoni kriminal kaya ngene iki. Senengane perintah wae. Tapi kok nglakoni dhewe ora gelem. Mulane abot iki tanggung jawabku gede ini. Sampai genah karo ngrungokno kate mampu lakoni ora ya wis. Watan sauna anfusakum. Wa antum tatlunal kitab. Wasta'inu lan jaluk tulung sapa sira kabeh. Wasta'inu lan jaluk tulung sapa sira kabeh ai utlubu tegese nupre sapa sira kabeh al-maunata ing bantuan ala umurikum ing ngatasé pira-pira perkarane sira kabeh bisa mriki kelawan sabar. Bisa mriki kelawan sabar ilhabsi tegese nahan di nafsi marang nafsu alama ing ngatasé perkara takrahu kang penting sapa sira kabeh. Jadi segala urusannya sampean niku sampean wasilah nek cara gampangane iki. Wasilah ora kok ziarah ning makame wali tok ngoten nggih, tapi yaitu dengan cara sabar. Sabar itu pada intinya adalah sampean nahan nafsu sampean. Nggih, nahan nafsu sampean. Karena pada intinya peperangan yang terbesar bagi setiap orang itu adalah melawan hawa nafsunya. Mulanya ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW bersama dengan para sahabat selesai perang Badar kemudian undur, itu Kanjeng Nabi ngendikano narji'u min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita itu kembali dari peperangan yang kecil menuju peperangan yang besar. Padahal perang Badar itu betapa ngerinya. Lah orang ngeri piye? Perang Badar itu pertama kali terjadi umat Islam lagi wajib poso. Perang Badar itu pas Ramadan. Itu Ramadan yang pertama di mana umat Islam wajib ngelakoni poso. Itu kan semua. Di samping kuwi, umat Islam itu pada saat perang ning gone Badar, memang awal mulanya tujuannya boten perang. Tujuannya umat Islam kuwi nyegat rombongane wong kafir, ya. Engko nek wis tik cegat kok ketemu barang dagangane wong kafir tik rampas kaum muslimin. Tujuannya seperti itu. Karena dulu bondo-bondone wong muslim wis tik rampas wong kafir, saiki gantian wong muslim sing rampas bondone wong kafir. Ternyata berita itu didengar oleh orang kafir. Akhirnya orang kafir mempersiapkan kekuatan perang. Kekuatan perang. Lah Kanjeng Nabi mbok piye-piye kudu perang nih. Wong nek ora perang ya malah dipateni to. Mulai dari sisi jumlah gak seimbang. Jumlah sahabatnya Kanjeng Nabi perang Badar itu 313. Nggih. 313. Sedangkan jumlah wong kafir iku 1000. Jadi 3 kali lipat. Tapi dengan perang Badar itu pangeran pengen nunjukno bahwa kemenangan orang Islam itu bukan hanya lewat tangane wong Islam tok, tapi ono campur tangane Allah Subhanahu wa taala. Mulane perang Badar itu menang wong Islam. Nggih, perang Islam. Bareng menang wong Islam mundur, iku Kanjeng Nabi ning gone tengah-tengah dalan ternyata ada narji'u min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita semua itu baru pulang dari perang yang kecil menuju perang yang besar. Sahabat yang pada kaget. Perang besar yang dimaksud itu apa? Padahal perang Badar itu perang besar. Cara anggapannya para sahabat. Ternyata Kanjeng Nabi jelas, perang yang terbesar adalah melawan hawa nafsunya
piyambak. Wong kuwi nek nglawan perkara sing ora ning gone jero awake dhewe iku mungkin menang. Sampai ngelawan setan itu gampang menang. Masih banyak lah kalau kita melawan setan itu masih menang. Tapi kalau kon ngelawan nafsu itu paling abot. Wae jamaah, wae enake turu kon jamaah adani bareng lampor. Biasanya kayak ngono. Mulai ketika sampean takok katanya pas bulan Ramadan itu setan itu padha cancang. Pintu neraka tutup, pintu swarga buka. Tapi ternyata banyak orang-orang yang masih apa? Maksiat. Kenapa bisa demikian? Karena sebenarnya yang mengganggu kita, yang mendorong kita untuk melakukan maksiat itu bukan hanya setan, tapi nafsu kita. Mungkin setan nih, itu cancang, tapi nafsu kita kan gak cancang. Padahal cara ulama, bahayane nafsu karo bahayane setan, iku luwih bahaya wong nafsu. Itu cara ulama. Nek cara sampean bayangane sampean kan luwih bahaya setan ya. Kira-kira nafsu koncone sampean piyambak. Wala dawuhna kalian sebagian ulama tenggene salah satu kalimat syair haribil al-anfus. Sampean kudu siap merangi nafsu sampean piyambak. Wa haribil akfa. Sampean yo kudu siap merangi wong sing sepadan karo sampean. Utawa makhluk sing sepadan kalian sampean. Sampean perang karo pangeran kan gak mungkin, karena itu tidak selevel. Tapi yang bisa sampean perangi adalah sesuatu yang selevel dengan sampean. Sampean itu yo makhluk, nafsu sampean yo makhluk. Kalau nafsu itu tidak sampean lawan, potensinya sampean sing dikalahkan. Jadi harus ada apa? Ada perlawanan. Jadi nek sampean takok, kenapa pas Ramadan kok akeh wong maksiat, iku gara-gara nafsune ora tau dicancang. Sing dicancang iku setane tok, nafsune ora dicancang. Kemudian kaitannya karo sabar nggih. Pangeran kuwi nek muji-muji sabar, innallaha ma'as-sabirin. Nggih, pangeran itu senantiasa bersama dengan orang-orang yang sabar. Orang sabar itu bukan kok kemudian tidak ada langkah, tidak ada ikhtiar mboten nggih. Tetep ana apa? Ikhtiar. Sabar kuwi nek cara dawuh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad wonten 3. Siji yaiku as-sabru ala taat. As-sabru ala taat ku sampeyan nglakoni ketaatan ya kudu sabar. Tujuannya gen istiqomah. Sampeyan bar tak dalili, bar tak omongi fadilah jamaah. Sesuk sampeyan jamaah. Hari yang berikutnya berjamaah ora. Nek hari berikutnya kok ora jamaah berarti sampeyan ora patek sabar. Jadi untuk melakukan ketaatan pun kita itu harus apa? Sabar. Mulai sampai Kanjeng Nabi itu sangat mengapresiasi orang yang istiqomah dalam menjalankan ketaatan. Afdalul amal itu apa? Amal yang paling utama itu apa? Adalah sesuatu yang kita istiqomahi meskipun sesuatu itu sedikit. Nisbati satu contoh kayak gini. Sampean agar bar salat dhuwur duweni wiridan semisal la haula wala quwata illa ping 7. Mun tiap dina sampean istiqomah. Iku luwe apik dibanding wong maca wirdul latif cuma sedina tok, hari yang kedua wis prai pegelen ya. Luwe apik sampean maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim bar subuh ping 7 tiap dina rutin. Iku apik-apike ngamal. Karena api-api ngamal cara Kanjeng Nabi itu sesuatu yang diistiqomahi meskipun iku apa? Sithik. Semisal contoh meneh. Sampeyan duweni rutinan tiap Jumat sedekah semisal. Meskipun sedekah ya tidak begitu besar, nggih. Semisal 50.000 lah. Nah, segala saja. Anggur tiap Jumat sampeyan koyo ngono, iku luwih apik. Dibanding sampeyan setahun sedekah mung sepisan langsung 1 juta. Jadi cara hadis afdhalul amal api-api ngamal itu perkara sing kita istiqomahi meskipun sithik. Sampai ngaji koyo nganggur Sabtu mangkat terus meskipun ning majelis turu ya ora apa-apa lah. Iku istiqomah ora apa-apa. Aja istiqomah turu ya istiqomah ngajine. Iku luwih apik nggih. Daripada sampean ngaji mulai bar bisa sampai subuh mau sedina tok. Nggih. Mulane aku ora patek cocok nggih. 1 tahun kemudian mulutan pisan tok, pengajian pisan tok. Aku ora patek cocok. Nggih. Ora patek cocok. Iku setahun sepisan tok. Padahal tidak dawuh semalam, iku sisuke wis lali.
Ya. Menurut sampean ini guru-guru tiap Sabtu mangkat, tiap Senin apa? Mangkat ya. Meskipun tekan masjid satu terus ra apa ya. Jadi sabar, as-sabru ala nyabari ketaatan itu penting. Sing kedua, as-sabru anil ma'asi. Nggih. Sampeyan nyabari ngedoi maksiat. Nggih. Ngedoi maksiat itu kudu sabar. Iki ya abot nggih. Kadang sampeyan sedina ora maksiat blas. Hari yang berikutnya sampeyan ya maksiat. Nggih. Pancen abot. Nggih. As-sabru apa? Anil ma'asi. Sing ketiga, nggih, sing ketiga yaiku as-sabru alal masaib. Sampeyan nyabari pas untuk musibah. Lah sabar sing paling apik pada saat untuk musibah itu ketika musibah itu menimpa pertama kali. Nisbate kaya ngene iki, nisbate. Umpama ana wong tuwa, ternyata anake ninggal. Dina Senin. Ya pas dina Senin dhekne sabar. Iku afdhalu sabri. Nek pas dina Senin dhekne kok ora iso nyabari, dina Selasa lagi iso nyabari. Kualitas kesabarannya itu beda jauh. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikakno ana wong wedok kelangan keluargane. Pas hari wafate keluargane, wong wedok itu tangisan. Baru ngono hari berikutnya ternyata wong wedok iku iso nyabari. Ternyata Kanjeng Nabi malah ngendika as-sabru inda sadmatil ula. Sabar itu pada saat sampai untuk musibah pertama kali. Ya. Jadi umpama ana wong tuwa kok kelangan anake pas dina Senin. Pas dina Senin kok dekne ikhlas, ridho, iku api-api sabar. Iku ora ana jaminan kiai kuat nglakoni. Dan kita juga tidak menjamin kemudian wong awam ora iso nglakoni. Jangan-jangan wong awam sing iso nglakoni kiai ora pate iso nglakoni. Ya, jadi as-sabru inda sadmatil ula, pada saat musibah itu pertama kali menimpa, kita kok sabar iku api-apike sabar ya. Jadi tak balik meneh siji iku as-sabru ala taat ya, sampeyan nyabari nglakoni ketaatan. Sing kedua as-sabru anil ma'asi, sampeyan sabar ora nglakoni maksiat. Sing ketiga yaitu as-sabru alal masaib, sampeyan sabar pada saat untuk apa? Musibah. Soalnya musibah iku gawane wong urip. Nggih. Coba kuwi gawane wong urip. Lah gede-gedene coba iku mesti wong sing saleh-saleh. Wong sing saleh-saleh. Mulane wonten hadis ingkang nerangke asadun nasi balaan al anbiya tsummal amsal fal amsal. Gede-gedene coba yaiku coba sing tik tampa para nabi. Kemudian setelah nabi adalah orang yang di situ akhlaknya, perilakunya, ucapannya koyok para nabi, yaitu wong-wong soleh, ulama-ulama. Itu cobane mesti gede. Ojo sampean anggap kemudian cobane cilik. Lah di antara coba sing paling gede iku biasane lewat keluarga. Sampeyan titeni mawon nggih. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Iku mesti ana cobane para nabi lewat keluarga. Nabi Adam lagi medun tekan bumi, anak wis tukaran paten-patenan. Lewat anake. Uang kuwi nek tek coba tanggane cerewet, iku ora patek sepiro. Tapi nek coba lewat anake, wah bingung. Kiai wek klepek-klepek kok ya. Lah kadang wong awam ngawur, tek coba lewat anake gak sadar nek coba akhirnya nek juwarno ae. Ya iku Nabi Adam. Nabi Nuh sam. Nabi Nuh sampai ono anak kafir rupane Kanan, ono bojo kafir. Nabi Nuh nggadai bojo pada akhirnya mati dalam keadaan apa? Kafir. Lewat bojone, lewat anak. Nabi Ibrahim yang ngono. Nabi Ibrahim kuwi duweni bapak jenenge Azar. Sebagian riwayat ulama Azar niku mboten bapake tapi pamane. Tapi paman sing ning kono sering bantu Nabi Ibrahim. Ternyata pada saat Nabi Ibrahim itu berdakwah, di antara yang menghalang-halangi Nabi Ibrahim itu ternyata bapak piyambak. Bapak kuwi cara penggawene tukang gawe berhala. Wong Nabi Ibrahim iku ngongkon-wongkon ngedoi berhala, malah bapak sing gawe apa? Berhala. Iku cara wong dakwah tek welene masyarakat lho. Tenan tek welene masyarakat.
kon ngedoi brolo bapakmu iki lho gawe brolo. Kira-kira kaya ngono. Iku tantangan Nabi Ibrahim. Nggih. Di antarane meneh yaiku Nabi Musa. Nabi Musa iku mbok piye-piyeno nate dirawat Firaun. Tapi wong sing paling ngelawan Nabi Musa ternyata yo Firaun. Nabi Isa juga sama. Nabi Isa itu yang mengidolakan ya banyak. Tapi sebagian orang yang mengidolakan Nabi Isa overdosis sampai ngarani Nabi Isa anaknya pengiran. Mulai sampai nek ono wong seneng sampean ku ya kudu khawatir sampean. Kadang nek suweneng tenanan malah repot. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun demikian. Di antara cobaan Nabi Muhammad tinggal kapundhut putra-putrane. Anak lanang telu kapundhut kabeh, awet cilik. Di antarane meneh Kanjeng Nabi tek coba lewat paman-pamane. Ono Abu Lahab, Abu Jahal. Iku paman-pamane apa? Kanjeng Nabi. Iku di antara coba sing paling berat iku lewat apa? Keluarga. Nek lewat tonggo rapat espiro. Nggih. Nek lewat tonggo rapat espiro. Ya meskipun rapat tapi rapatnya apa? Espiro dibanding cobane wong lewat. Nggih. Nek sampean ya hati-hati lah nggih. Nek anak go coba utawa keluarga go coba bondo go coba mbok piye-piye ning Al-Qur'an iku disebutno innama amwalukum wa auladukum fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sebagian sisi negatif bondo, sisi negatif anak yaiku ndadekno gawe fitnah. Kadang ono wong sregep jamaah baru duweni anak rasa-rasa jamaah. Ketika ditanya kenapa ngopeni anak. Itu diantara cukup. Meskipun ngopeni anak itu yang ibadah. Meskipun ngopeni anak itu apa? Ibadah. Ngopeni anak yang ibadah. Piye carane ibadah sing sadurunge duweni anak iku tek istiqomah. Jadi sisi negatifnya harta, sisi negatifnya anak kuwi kadang nggawa fitnah. Kadang nggawa fitnah. Lah iku sebagai petunjuk apa? Sebagai petunjuk, sebagai isyarat bahwa mbok piye-piyeno sesuatu yang mengatur anak sampean yang tertinggi itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ora kok sampean. Mulane kita itu dituntut oleh Rasulullah cuma didik. Bukan hasilnya. Ya, bukan hasilnya. Tapi kita itu dituntut oleh Rasulullah SAW kon didik anak. Ya kon didik bojo barang. Di samping didik awak piyambak nggih. Ya didik keluarga, didik bojo, didik anak. Adapun hasilnya piye iku urusan pangeran. Mulane Kanjeng Nabi dalam sebagian hadis nerangake hakul walad alal walid salasun. Hae anak sing wajib tek lakoni wong tua iku telu. Siji ayyuh sina ismahu. Kudu ngapiki jenenge. Sampe nek duweni anak jenenge ya sing apik lho. Ya aja kok jenenge Ikra, Acul, bareng aja. Jenenge sing apik. Sing kedua wa ayyuh sina murdi'u. Kudu iso nekakno wong sing nyusoni anake sampeyan sing apik. Nisbate mboke kok ternyata ora metu air susune, ya sampeyan golekno wong sing iso nyusoni anake sampeyan sing apik. Aja sing elek. Sing apik. Sing ketiga wa ayyuhsina adabu. Sampeyan didik adabe. Akhlake sampeyan didik. Adapun nanti setelah sampean didik ternyata anaknya sampean tetap nakal, itu bukan urusan kita. Yang penting tanggung jawab kita sudah selesai. Ya. Itu tuntutannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW terhadap kita semua sebagai orang tua. Jadi Kanjeng Nabi nuntut ning gone kita kon didik. Adapun masalah hasil itu urusan belakang. Seandainya nanti hasil kok tidak sesuai dengan keinginan kita, kok kita dituntut, mestinya orang yang paling perlu dituntut itu Nabi Adam. Karena anaknya Nabi Adam ternyata ada yang melakukan kriminal rupanya Qabil. Seandainya hasil yang negatif setelah dididik kok tetap dituntut pangeran, di antaranya yang dituntut adalah Nabi Nuh. Nabi Nuh wis didik kan antenanan tapi pada akhirnya Kanan yo kafir. Tapi dalam hal ini Nabi Nuh nggak mungkin disalahkan karena Nabi Nuh wis didik apa? Anak. Nabi Lut iku duweni bojo mati kafir. Tapi Nabi Lut gak mungkin disalahkan karena Nabi Lut wis dakwah, wis didik bojone.
Iki hitung-hitungane Kanjeng Nabi nggih. Mulane hasilnya koyo piye iku urusane Allah Subhanahu wa taala. Sing penting tanggung jawab kita sebagai orang tua, sebagai keluarga wis didik apa? Keluargane kita, wis didik anake kita, nggih. Washolati lan kelawan salat. Afroda dhewekake sinten Allah ing salat. Bidzikri kelawan disebut ta'dziman krana arep ngugungake li sya'niha marang tingkai salat. Bisa dia marang tingkai salat. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis. Kana sallallahu alaihi wasallam, kana ana sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hazaba iku ing dalam nalikane mekenani. Ing dalam nalikane menimpa. Bu ing Kanjeng Nabi apa amrun apa siji perkara badara mongko cepet-cepetan sinten Kanjeng Nabi ila sholati marang salat. Badara mongko cepet-cepetan sinten Kanjeng Nabi ila sholati marang sholat. Jadi iki akhlak Kanjeng Nabi pas untuk musibah, iku Kanjeng Nabi cepet-cepetan sholat. Orang kok angkat kita, engko nek sholat masalah bar malah. Engko nek sholat terus duit akeh ngono ya. Aja ngono. Kanjeng Nabi itu diantara akhlaknya nek pas untuk musibah malah cepet-cepetan apa sholat. Karena ya itu sesuai dengan prosedur aturan tauhid ya seperti itu. Mbok piye-piye sing iso ngilangi musibah ya pangeran, sing iso nekakno kenikmatan iku ya pangeran. Lah salah satu alternatif atau cara mendekatkan diri kepada Allah yang menggunakan apa? Salat. Lebih-lebih pada saat sampean sujud. Mulai di antara pesannya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, sampean iku nek sujud nek iso ndonga sakake. Aqraba ma yaqulul abdu birobbihi, yaitu as-sujud. Posisi yang paling terdekat seorang hamba dengan Tuhannya yaitu posisi pada saat mereka sedang melakukan sujud. Lah sampean ndonga iku ora kudu sampean ucapno. Sampean wis bate sujud sing suwi. Ndongane sing akeh. Aja malah keturun, aja malah apa? Keturun. Umpama ora iso tiap sujud ya sujud sing terakhir. Mulane biasane wong-wong soleh ya biasanya sujud sing paling akhir itu biasanya kesuwen. Iku tujuane ya ngekeh-ngekehno apa? Mulai sampai udah sujud ya ono lah sing kesuwen. Nek mazhabe Imam Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal itu muridnya Imam Syafi'i. Beliau niku nggadahi rutinan ya. Nggadahi apa ya rutinan nek sujud kuwi ndongakno Imam Syafi'i. Jadi nek sujud beliau ndongakno gurune tiap sujud. Padahal Imam Ahmad bin Hambal itu salate ewunan tiap dina. Iku nek tiap sujud ndongakno Imam Syafi'i. Wah. Ya iku untuk donga bolak-balik Imam Syafi'i. Iku di antara rutinane sapa? Imam Ahmad bin Hambal. Dan sampai nek ora ndongakno gurune sebagai ndongakno kanggo pribadi kanggo keluargane. Wa qila la jangan dikake al-khitab utawi khitab dawu wa aqimus apa wasta'inu bisabri wassalah iku lil yahudi kedue Yahudi. Lama apa yang dalam semangsane ngalang-alangi hum ing al yahud anil imani saking iman, apa sing ngalang-alangi apa asarahu apa sifat rakus. Mereka tidak mau iman terhadap Kanjeng Nabi gara-gara duwe sifat rakus wa hubbur riyasati lan seneng pangkat. Wa hubbur riyasati lan seneng pangkat. Fa'amaru fa'umiru mongko den perintah ono sapa al yahud bisabri kelawan sabar. Wa huwa utawi as-sabru iku as-saumu iku poso. As-saumu iku poso. Mulane ana hadis sing nerangno as-saumu nisfu sabri. Jadi as-saumu nisfu sabri, sampeyan poso itu berarti nglakoni separone apa? Kesabaran. Li'annahu krana sepune poso iku yukasiru iso ngilangake kono apa asom, iso mecah-mecah kono apa asom asahwata ing sahwat. Maksudnya kono sahwate melemah, berarti otomatis niku sifat rakusnya saya ilang. Seneng pangkat yo saya ilang. Itu maksudnya nggih. Dadi kenapa wong Yahudi apa nglakoni apa? Poso supaya sahwate iku saya terkikis. Saya tipis, nek tipis berarti sifat rakusnya yo ilang, kubur riyasate seneng jabatan yo ilang. Nek ilang berarti nek kon iman yo gampang. Was sholat tilan kelawan sholat.
Li'annaha krana satune salat iku turisu iso marisake utawa iso nyebabake apa salat al khusyu'a ing khusyuk. Watan filan iso ngilangake apa salat al kibar ing sifat gumedhe. Watan filan iso ngilangake kuno apa salat al kibar ing sifat gumedhe. Soalnya kita mesti nyadari sekali mengucapkan Allahu Akbar berarti sesuatu yang paling terbesar, sesuatu yang paling agung, sesuatu yang paling berperan adalah Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong nek nyadari kalimat Allahu Akbar mesti ora duweni sifat sombong. Mulai di antara hikmah, kenapa kita nek sholat pas arep pindah-pindah kok kudu maca apa? Di sunnah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Supaya kandungan makna Allahu Akbar itu bener-bener tertanam ning gone atine kita. Ketika kita satu contoh ya, Idul Fitri utawa Idul Adha. Sampeyan royo, iku tek sunahno maca takbir saakeh-akeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu di antara hikmahnya, di antara hikmahnya, bukan alasan, di antara hikmahnya supaya sesuatu yang selama ini kita anggap penting, yang kita anggap paling berjasa, yang kita anggap sesuatu itu adalah sesuatu yang berperan dalam kehidupan kita, itu semuanya akan terkalahkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita menyebut Allahu Akbar. Ngono maksudnya ya. Jadi sampai kalau ulang-ulang Allahu Akbar, ikut diantaranya supaya sifat sombongnya sampean hilang. Gitu. Wa inna lan satune salat ai salat tegese satune salat la kabiratun nyektene ku abot ai sakilatun tegese abot illa alal khosyiina kejaba ing atase pira-pira wong sing khusyuk. Artine khusyuk ai asakirina tegese wong kang anteng tenang ila taati marang lakoni taat. Dadi salat iku mbok piye-piye abot kejaba kanggo wong sing khusyuk nggih. Sampe nek tau ngrasakno dhewe dadi ora tak terang nggih. Mbok piye-piye wong kok anteng nglakoni taat, ayem nglakoni taat. Iku kon salat ya enteng. Tapi bagi orang-orang yang di situ tidak minat dengan ketaatan, kon nglakoni salat ku yo ya. Di antarane mana nggih? Sampeyan nek nglakoni salat ngisa jamaah. Man shalla al-isya'a jama'atan faka'an nama qoma nisfal lail. Jadi sampai nek menawa jam 3 tangi abot atau jam 2 tangi apa? Abot. Biasanya sampai tangi nek wis adzan subuh. Lah sampai nek pengin qiyamul lail nggih. Iki hadis nggih, iki hadis. Man shalla al-isya jama'atan faka'an nama qoma nisfal lail. Wong kok nglakoni salat isya jamaah nggih. Salat isya jamaah iku koyo qiyam apa salat tengah malam separuh malam tok. Daripada sampean jam 3 tangi abot, jam 2 tangi apa? Abot apa pegel kabeh. Sesuk isih mergawe barang ya. Iku sampean salat isya jamaah. Wa man shalla as-subha jama'atan faka'an nama qoma al-laila kullah. Nek wong iso nglakoni salat subuh jamaah. Bojone Kanjeng Nabi dawuhe jamaah tok, ora jama'atan fil masjid. Nggih, jama'atan sementing sampai ngelakoni sholat subuh apa? Jamaah koyok-koyok wong kuwi ngelakoni qiyamul lail sholat tengah malam seluruh malam. Mereka diantara madzhab guruku Gus Iit itu sampai niku nek pengen qiyamul lail iku sing penting ngelakoni sholat ngisa jamaah, sholat subuh jamaah. Bahkan ono ulama sing ngarani sing penting sholat maghrib jamaah. Meskipun sholat isya ora jamaah, sholat subuh isya turu. Sampai orang sing ngono. Hal ini dilakukan tujuannya sampai semangat nglakoni apa? Jamaah. Dadi ono ulama sing ngendikano di antara ini salah satu cara kita mendapatkan keistimewaan qiyamul lail yaiku sampai nglakoni sholat maghrib jamaah. Jamaah karo bojone ning omah atau jamaah sokor-sokor ning iso ning apa? Musala utawa ning masjid. Kanjeng Nabi mau ngendikano jamaah, ora jamaah ning gone masjid. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khosyin. Lah wong nglakoni salat apa meneh salat isya, salat subuh itu sebagai pembeda antara wong munafik kalian wong mukmin. Soalnya wong munafik nek bener-bener munafik kon nglakoni salat isya, salat subuh iku wabot. Mulane zamane Kanjeng Nabi iku wong wis kena titeni dengan sholat. Ono wong kok ora tahu sholat isya jamaah munafik. Enak titenane. Tapi aja sampean praktek saiki lho. Aku mau kodok zamane Kanjeng Nabi wis kena titeni kaya ngono.
Saking semangatnya para sahabat ngelakoni sholat jamaah ning gone masjid. Dadi nek ana wong lanang kok ning kono ora nglakoni jamaah ning gone masjid, iku dipastikan munafik. Wis kena dititine koyo ngono. Nek zaman akhir ojo sampeyan vonis nganggo model koyo ngene iki. Ora bisa, "Oi, munafik kowe." Ojo. Engko malah dadi wahabi sampeyan niku munafik bid'ah dolalah. Ojo. Wa innaha lakafiratun illa 'alal khasiin alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Alladzina rupane wae yadunnuna kang padha yakin sapa alladzina ayyukinna tegese padha yakin sapa alladzina annahum ing setune alladzina iku mulaqu rabbihim pira-pira wong kang ketemu pengirane alladzina ketemune mau bil ba'si kelawan ditangani sangka kubur. Wa annahum lan setune alladzina ilaihi marang rabbihim raji'una iku padha balik kabeh fil akhirati ing akhirat fayujazi muqabbala sinten Allah him ing alladzina yadunnu annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un wa alam maulaya sholli wa sallim